Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki seperti biasa pemirsa yo iki mau mae saka omah bar kok kali mbah adus. Nah, iki mau mae goleki duwi pemirsa soale dari tadi pagi sampai siang iki gak ono muleh-muleh. Kan hari libur, hari buruh pemirsa, hari buruh tanggal 1 hari buruh, tanggal jadine tanggal merah lagi mang duwi anteng soale ning gone Mbak Nur ki dicawisi rena-rena pemirsa. Jadi bocah cilik iki rame banget ka lho. Sakmono kae. Oh. Omahe rejone pol. Iki mang duwi kowe nang ndi ae iki? Mek opo sih tak tanggap? Oh, alah angel iki lho pemirsa. Iki pemirsa mau buka apa nek ngarane arep buka jajan bodo. Mosok jajan bodo dari bulan berapa ngantek saiki lho pemirsa. Ijek utoh jajane. Dadine iki mae ape ngeripiu jajane Mbak Nur. Moro-moro review jajan memang main ning omah pemirsa, jadi pakai baju cekak sik. Nah. Sik tak kamera. Ma? Gak gelem Nur. Ya tak bawa ke depan ya. Baik lho pemirsa. Iki pemirsa. Baru pemirsa, jajane baru. Pondong kan? Ayo. Pondong buka, ayo dimakan bareng-bareng. Wah, iki rejo pemirsa. Lek rejo, lek kasana. Lek rejone ra enek, rejone ning kene. Kasanae ning omah. Wow. Udah dimaem. Dimaem aja dikrikiti kabeh. Dimaem sing apik. Taruh situ leh. Ndok rono. Ndok sana. Loh, Bu Nur. Bu Nur kalau di rumah lagi nggak berias, masih tetap cantik. Masih kucel. Diketawain anaknya. Kucel jerene pemirsa, kucel. Ada aslinya jelek. Enggak. Es apa ces? Es. Ini pemirsa. Ayo makan pemirsa. Iki mumpung mae metu dadine iku. Rasanya lembut sekali. Makanan roti. Maera duwe. Oh beda ben ngomong dadi bunding. Ayo makane roti. Biasanya singkong. Enak. Kandane wis. Kene kan enak. Bocok kabeh kae lagi ditono. Bisa utah pemirsa iki mung semangan mae lho. Isinya penuh. Iki mang urung apa-apaan Nur, mau dijual tok. Kuwi hidai juane paling. Gak ngonane dijupuk, kuwi gak apa-apaan. Wong pida ora suka kok. Wis ditutup kok nek mlempem. Ora gelem kok bocah-bocah kok. Wes sudah tak makan, terima kasih. Nanti dilanjut lagi pemirsa ya. Masih nunggu gorengan belum matang pemirsa. Pokoknya nek ngumpul-ngumpul pengen iki mangan ae. Pemirsa alhamdulillah mulai saka nggone Mbak Nur
sore delalah wedhuse bayi. Entuk opah saugel pemirsa. Jadi alhamdulillah warnane hitam putih. Jadi ki berhubung ning kono becek ya pemirsa soalnya banjir. Banyune banjir terus luber becek ki. Jadi wedhuse untuk sementara tak dekek ning ngarep pemirsa. Sing gesek. Kok nek wis rada akas dipindah ning kono maneh kaya sing wingi-wingi. Soalnya sing wingi kan kono gak teles, ora teles kebes kaya ngono, soalnya ora kebanjiran. Lah sing iki kebanjiran, jadi otomatis tak pindah kene pemirsa. Untuk sementara tak kayak kene pemirsa yo. Ben kuwi tampare dawa yo kurang maju titik. Iki cempene pemirsa lho. Cek kotor urung dikeleti. Sitok. Iya kurang rene sithik, tapi kuwi atus sih, tak golekno sing nelo. Kok kurang rene ndi? Loh. Engko tak pindahi pemirsa yo. Wis, iku yo murak-marik ah. Ora gelem ngeleti. Soale wedhuse ora gelem ngeleti pemirsa dadine cek rusak. Mbah mudeng mbora jane. Ayo Damara. Tajuk mi. Tajuk mi. Kan nyepen ya. Wis disyukuri ya pemirsa, disyukuri rezekine siji. Biasa pemirsa, nek wedhus tembean ki mesti anake mok siji. Kok nek wis kedua biasane kuwi anake dua ngono. Lho iki ape melok mangan lho. Dusel-dusel. Oh, dusel-dusel. Susune cilik padahal pemirsa kok wis bayi. Gak makan nemen. Golek mie. Gosek pemirsa kok nek bar mangan tak mikne. Kae lho kono omah aku, kono lho. Muleng aku. Kene. Kene. Sini. Sini ayo sini. Sini. Terpaksa engko. Iki lanjut pemirsa yo, berhubung iki mang rezekine tumpuk undung. Bar mangan roti kungguan. Mari mulai peduse bayi, mari ngono entuk iki jenenge mbah cilok, mbah apa Mas? Somai apa cilok pemirsa iki, tapi somai pemirsa. Cuma ana sing rasa tahune wis dipangan karo dewi. Ini tak doang. Bismillahirrahmanirrahim.
Piye rasane? Piye? Intinya enak dok yang cuma atus sam. Oh, enak dok ya? Ada telurnya pemirsa, mari kita review. Kita atas sih tapi. Ayo. Kanggo Milan Blangkem. Somai pemirsa. Melas tah tembaknya kayak ini. Kita lupa mbakku mana? Enak. Enak di. Tapi menggompuin yuk malah gue. Mantap. Rondo atas pemirsa. Ini bilangnya apa? Mes. Cuma. Kemes. Rasanya pas. Cuma teksturnya kurang lembut sedikit. Ya. Ya mau pemirsa. Tapi maaf, rondo atas sih. Doknya akeh. Telurnya banyak. Yuk keluar mas. Untuk dewe mak selang. Masuk kadi. Hat no selang malah. Ada pembela le. Loro. Loro say. Ngaku. Sikilku kok mati. Ini masuk kemana ya? Nanti pangan tegak kok beda atus. Ini gak milik saya. Habis pemirsa. Loh. Ada pakas gerangan. Enak dulu nih. Habis. Wis pemirsa cukup sakmene videone mak iki mau ya pemirsa. Wis pokoke videone wis amburadul lah kasare. Sing tapi ya piyene ya pemirsa wong mak iki nggone Mbak Nur mau buka jajan bodo. Wis berbincang-bincang istilahnya dolan rono wis suwi banget ora tau dolan. Lagi mang pas hari libur, hari pekerja, hari apa di tanggal 1 di
pekerja nasional apa piye ngono ya pemirsa. Hari buruh pemirsa ya. Dadi ki mang alhamdulillah hari buruh wong padha ning omah. Lah iki mau mae kan dolan rono. Bareng muleh delalah wedhuse bayi. Tapi ki mbok piye pemirsa ya, soalnya ki mboke ora gelem ngemiki pemirsa. Ora gelem ngimiki ya ora gelem ngeleti. Dadine ki mau tak resiki mae pemirsa nganggo tangan tak pluwiriti tak boateki kaya ngono. Arep tak andungi sing bapak muni gak usah kok dikeleti dhewe. Tapi berhubung tak enti ngantek saiki pemirsa kae iki cempene ya ora dimiki iki. Dimiki iki dijuwigar digar dibegali kaya ngono pemirsa. Dadi wis mbah iki ditunggu disabari ya pemirsa muga-muga ndang gelem dimik soalnya kan kemungkinan iki ya maklum anak pertama jadi perawan lagi ape melalui cara meno pertama duwe anak jadi kemungkinan kerih apa piye kaya ngono jigar-jigar kemungkinan kok sampai 3 atau 4 hari wis mau dimik ya pemirsa. Ae gak gelem kok pemirsa buke lagi mangan. Ya pemirsa cukup sakmenae videone mae dina iki ya pemirsa nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mae KB terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekine ngalir koyok banyu kali, agung koyok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ojo lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channel Mak Legini Family. Lho ora gelem ngemiki pemirsa. Padahal wis sedak lho. Disinggati terus.